اللهم صل على محمد محمد يا ربي صل اللهم صل على محمد محمد يا ذا الجلال والإكرام في رسول في الإسلام صلوا على نور المصطفى مولا صلى الله على الهادي محمد شفيع الخلق في يوم القيامة صلى الله على الهادي صلى الله على الهادي محمد شفيع الخلق في يوم القيامة يا ربنا يا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا تقبل دعاء sampurna ni wong alam kabeh wujud ditampa ko moho lafadul ilhawadisi wal qiyamuhum binafsihi wadaniya kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an wa basiran wa mutakalliman insan imanakan malaikat iku utusane Allah kawulane Allah warna-warna rupane warna-warna gaweane warna-warna ibadahe tanpa syahwat tanpa nafsu ora popo ora ibu ora lanang, ora wadon, ora mangan, ora minum, jisime jisim alus, bangsa no. Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna
Muhammad Rasulullah. Anak seni ingsun setuhuni ora ono ing pangeran kang sinembah kelawan sak benere kang mesti ing anane kang wajib ing wujude kang muham ing adami angin Allah. Anak seni ingsun setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah, kawulane Allah, kang Rama Raden Abdullah, engkang Ibu Siti Aminah, lair Mekah ngale ing Madinah, gerah ing Madinah, seto ing Madinah, sinareaken ing Madinah, bangsane bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Quraisy. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi ij'al hadha baldan amina, Rabbi ij'al hadha baldan amina, warju walahu, warju walahu, wasi'an thayyibatan amina. Rabbi ij'al hadha baldan amina, Rabbi ij'al hadha baldan amina, warju walahu, warju walahu, wasi'an thayyibatan amina.